lagi ya. Ketemu wong ndi, Mas? Wong koro-korongan. Biar apa-apa. Mas yo. Sampe iki. Dadi siji yo, Mas. Nah, iki aku yo perdana ning kene iki yo, Mbak Ika. Apa yo? Ya wong Batang iso tekan kene iki. Yo, siap monggo. Ya. Kadek-dekan Kusik-kusik, wis Pak Reopo iki. Sabar. Kadek-dekan jangkauku ditantang sama lekean, Mas. Ah. Ya Allah Gusti, ora iso ora ngira ya, Mbak ya. Iya. Sekali jelek teman. Langsung ya, Mas. Langsung rame ora. Gawe ya. Mas Skuter, kowe iso semangatan ning ngrasake piye Mas Skuter? Mesti anak. Bener iki lho, Mas. Ora iki mergosane penak ora kok sing wingi ya Mas Skuter. Ya. Gusti sopul sing manungsa kabeh ora. Iki manungsa. Iso ben habis terus.
Ya ngrasake isone penak ya kaya ngene iki. Jajal iso kaya lagi ora cegep buka be wong loro iki. Iya. Kededekan. Ayo berarti jajal lak tes. Tak tes. Asline ya mergo kelalan kuwi. Yo ngono bareng Mbak ya tuku arep kabeh kok iki. Kakean apa, Mas? Kayak mangan gule mau sing kowe tambah meneh nang kono urang. Kededekan jantungku dedekan nalikane aku krungu Ratapan ki lajo-jone ki wis padha siap ngeol. seperti apa? Cara Mas Puter kan goyang damai. Sing penting goyang damai. Ayo Matur, jadi Matur. Iki nek ora sekaraji ora kaya ngene iki lho Mas ya. Aku telah wis mangkas Mas Puter. Ya Ya wae. selamat Mas. Ya awet-awet. Seombene jono meneh. Besok ije mangkat pada Mas Puter. Besok ije mangkat sih.